Alhamdulillah, iki mung masih kene ulang tahun. Dijak main pedesan iki mong. Alhamdulillah. Ya. Nyapa wae? Mangane. Nyapa iki masih kene cah papat iki lho. Gong, cah papat. Oke. Nyapa wae? Kurang ya. Ora. Nyapa kok mesti melok-melok lho Mas Agung. Mesti nyusul lho. Mesti ngono kuwi lek Oh, mangan. mesti nyusul. Sini. Nyapa wae? Bapake ya. Iya, Ora. Pak. Kuwi kok. Ora cukup ge iki tok to. Cukup cah papat iki tok. Lho. Aku yang Tegal nggih kalan Mas Agung. Saiki nek kene genti kalahno. Tak kalahne wah aku ning Tegal ora tau diweki kok. Lah iya. Oh iya apa di sana ini? Ora iki cah limo Mas iki loro. Mas cikindak loro. Cikindak loro. Oh. Ora usah. Aku ora tambah weki masamu piye. Wis iki ngene. Sak mene Pak cukup Mas. Piro wi? Sak mene. Ya rapopo kuwi ya. Yo. Wong aweh kok. Iya toh, sak Wis ora apa-apa, timbang aku ora mbuke sogolan malah. Aku duwe sogolan. Besok jogolan. Jogolan tok. Entolo men ya karo koncone. Kan kulo kuwi lho, Bro. Ben, wis den ale. Ora. Nek Ora. Jalan lu. Ale. Aku ora tambah wae.